ngene pop Rinio. Rinio iso apa ora lagu-lagu sing saiki? Iso to, Mas. Upamane lagu sing saiki sing ngetren saiki sebab arep apane? Benak nanti timbang jengat. Ya, D. Senengane D iki. D, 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 D. Berulang-ulang kali pernah ku katakan diriku ini hanyalah seorang biduan. Jangan engkau cemburu. Pamungkitane Pak Sarmuji Taman Juruk. Ya ya. Ning Taman Juruk berulang. Taman Juruk. Oh, Mas, Taman Juruk. Nanane nane kelo. Nanane nane nane. Nanane nane nane. Cahyaning bulan. Oh, cahyaning bulan. Cahyaning bulan. Ya, Mas. Cahyaning bulan. Ya, Mas ya. Eh. Ya, Mas. Eh, Taman Juruk ya. Cahyaning bulan. Wah, Mas. Ya, cahyaning bulan. Taman Juruk lho, Mas. Taman Juruk. Ora. Oh, ngawur. Woe, nembang. Ya, ya kowe iku lho nembang. Lah aku wis nembang karo terus nembang. Taman Juruk. Cahyaning bulan. Enak lho iki. Enak. Cahyaning bulan. Iya. Iya ada nembang. Cahyaning bulan. Ayo Taman Juruk, tau ido nih malam gue, ayo. Ayo, Taman Juruk. Neng, neng stasiun balapan. Tak bacok das mulu. Cedae Taman Juruk, kue kuda solo. Ayo, nyanyi sing apik. Neng kuda solo. Ya ampun kok iso muni loh bos. Ora usah tak omong iso iki. Musikku mengandung badan. Badanku mengandung musik. Mengingatkan zaman Cik Anu, Cik apa, Cik Ngamen. Ah, Ngamen dhisik. Cahyaning bugung nat yang pucuk ing cemogung. Angin kang tegung sasat gogung gending tresgung. Ya ora, sitok-sitok digawe. Sitok-sitok. Banyu bengaker sinara cahyaning buker lir sewutik alerap buka kenak gung. Ya ora sapora we sapora nyapo nyapo lagi nyapo tak jajale moncrot mbok jajal. Lancang. Lah wae bukan gombal iki. Iso. Gombal apa to? Lah iki. Ora gombal. Sapu tangan. Lah iya. Lah awakmu ora apa-apa. Temu sapu tangan. Ha. Padha wedoke, Mbak, aja lancang. Ayo. Ayo, tiga coba kabeh. Ayo. Aduh, susuku melumpuk. Kita bagine sik, Mas. Apa yene susu dibagi? Ayo. Cahyaning bu. Olok, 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 olok. Beto, beto, Mbak. Kenano? Iya. Cahyaning butet. Nat yang pucu ing cemotut. Angin kang tetot. Sasat gawa gending trisgung. Banyu bengatet. Sinara cahyaning butut. Lir sewuti tot alirat gung gung. Yora, enak dong.
jajal nih. Nah, cepat, ya. Cepat yo. Cahyaning butet, jang putut, cemotot. Angin kang tetet, sasat gotut, kentut, terus tot. Banyu pengatet, sinar, ceng, ceng, tung. Pirsa wuti, ten, alemat. Yaning butet satu sabar otomatis nenggo laku kon. Wong di kon, hek. Nantak. Kapok ra kowe. Sing nantak lu sapa? Ojak lo aku, hek. Aku sampe munting teko kono. Eh, aku ora nantak. Lho wani yo kowe. Wani kowe. Lho munting lho. Munting lho. Antem iki, antem. Lho, wani, hek. Gak kepes sapa? Sapa mbok andel? Hek, enggak. Nantang aku. Enggak nantang. Sapa bolomu? Enggak enek. Dene bolane. Ora, Mbak. Oh, kabeh kok wedine karo kuwi tong aku ya wedi lho, kowe wedi ya? Aku ya wedi. Entute ambune badhek sampulane. Masa ta? Nyanyi, wong telu. Nyanyi. Ayo, nyanyi wong telu ya. Nyanyi wong papat ya. Iya, iya. Ya, nadane kok, nadane kuwi. Cahyane. Lho, nyapa to kuwi iki lho? Iki nyapa? Tak wothok. Aku pengen gunggung yo, Mbak. Ora usah. Tak gawa iku. Ora usah ge kuwi. Wis. Ayo. Dene go kena. Ade merono. Ora. Iki yo ngono. Ada orang nopin rati gung, gung, piyoh. Ayo, suara satu, dua, tiga ya. Oke. Aku suara suling mas. Iso, piye suaranya suling. Suara suling. Tutup kuwi mas, lagunya itu. Tararerera. Oh iya suling. Ya. Cahyaning bulan. Eh. Nadyan pucuke cemoro lho kok nyapa teko kuwi malah kaya bakul putu mas lah suling ora ngono kuwi kowe iso ora to kowe apa sing nyanyi wis kowe sing nyanyi aku sing ngendang kowe sing apa pak melodi kowe sing melodi ya kowe melodi kibas ayo wis kowe nyanyi ya ayo melodino suaranmu lebokno kowe muni ya. Pokoknya bar iki set kene tong tong tak deng tak tong tong tang tok detak deng tak der kowe muni ayo muni tang tak ya tang tak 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 tang t
Brewok audio. Iya, cok. Cari Jackson. Jackson ning omah sesuk. Sairmu iku lho, sairmu. Yen wero kuwa aja dicekel. Gak, kleru. Nyapa wero kuwa? Menjero kuwa. Ayo. Kok ana jangkrik turuning jaba raiku didilat kirek. Ya pinter ya pinter. Jero kurungan enek jangkrike. Nek rasarungan tak sawang ketok jangkrike. Tok tok dum tok tok. Kowe apa nyapa? Kowe apa nyapa? Kowe tak kempul. Ayo. Iku sampeyan kunggung, kunggung. Berarti berarti iso, berarti kowe iso anu ya? Apa? Apa ki jenis sembarang iso ya? Ora iso. Iso, iso, gak ngapa. Sing apa? Kowe mesti iso kowe. Iso. Kowe iso kowe paling. Apa? Iso bos iki bos dhek kan gak sombong, dhek gak. Kowe sombong ora to? Kita gak tahu sombong, kowe isoan kowe. Ya iso nang Mas Abu.